suwi. Hah? Nang melu. Aku gumun pacul kok yo melu yo iki mau. Aku kira percaya. Udah ambek pacul. Terus. Biasanya anggere bedekne melu gak tau Kak. Yo. Enggak no. Pacul iki wis Bawa rezeki. Bawa rezeki. iya. Wah, lagi jam 3 ya. Karena kira katasi mau. Tak kira tak maghrib. Tapi sak menambahane tak gogoni kabeh kok. Dene udah kawat cilik di zoom munggah sithik ae gede. Kawat cilik di zoom munggah sithik gede. Woyo, kayak kamu. Sah dong. Ini namanya nyambe. Ambek dia, Pak. Col ngorono nah lo. Entes iki ngono. Tapi poin cara ora iku yo. Ora tukang eksekusi kan wis bingung. Dekne nyokoke gak ditembusno kulit. Cara dipangan ngerti nek dipangan wong ngono karo. Padha dimangan yo direk ae. Wah, ini aku coba apa cocok go kayu ban. Ana tayo teman ning ndi? Loh, tanggal 3 Bos, malam Minggu. Lo Selamat tadi Kak. Yo.